Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi kados padatan tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ing kelodhan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi rai-rahan Omah Kang Pungkasan kasrat dening Yohanes Budi. Kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 303 gang 11 Agustus 2009. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Rini sing jeneng utuhe Ayu Sekarini, kelahiran 14 Mei 1927, manggon ing omah kang jembare 500-an meter persegi ing Jalan Mawar 235. Wis ngrasa katrem bebarengan kakunge Mursalin Ridho, kepala bank pemerintah ing kotane Rini. Anak-anake kabeh melu mbahe. Ira melu Mbah Jogja, nembe wae wisuda sarjana. Indra melu Mbah Semarang, nembe mlebu PT. Ines melu Mbah Krian, kelas 8 SMP. Rini dhewe senajan umure wis luwih saka 40 taun, sing jare resiko tinggi, lagi ngandhut meneh wis umur 4 sasi. Woing katresnan karo Mursalin Ridho kakunge sing nomor 4. Muga-muga wae omah iki omahku Kang Pungkasan. Ngono grenenge Rini nalika dina kapisan manggon omah Jalan Mawar 235 iku. Sadurunge Rini manggon ing omah dinas guru SD Pelus. Wong Rini guru SD iku. Pekarangane sisih kiwa ditanduri kekembangan minangka Taman Sari. Menawa kebeneran lawange buka, gondok arum kekembangan sumebar ngambar-ambar. Gandaning kembang-kembang kang nyogro irung, asale saka kembang arum dalu, kembang mawar, kembang melati, kembang jeruk purut, kembang kantil, lan godhong pandan. Asring Rini methiki kembang lan tanduran ing Taman Sari iku, banjur diwadahi pot-pot kanggo pasren ing sak ndhuwure meja tamu, ruang tengah, uga ing kamar tidur. Rini nganggep kembang lan tetuwuhan iku mujudake wewangian Ligi Indonesia. Beda karo wangine potpuri sing ora nganti 4 dina gandane wis ilang. Kembang arum dalu sing disenengi Rini wiwit isih cilik iku sering uga kanggo pasren ing omahe Rini sadurunge. Rini dhewe niru kabiasaane ibu sing uga seneng pasren kembang arum dalu. Ing kebon mburi omah kejaba ana kekayon lan kekembangan, uga ana kolam iwak koi. Banyune tansah kemericik. Rini seneng karo swara kemericike banyu iku, sing jare kena kanggo kanca ngobrol lan santai. Taman Sari, kekembangan, lan kolam mujudake papan kang cocok, papan favorit sak liyane kamar tidur. Sinambi nyelonjorake sikile sing kuning semu putih merusuh sarta angga kang gitar Spanyol. Dheweke bisa ngrungokake swara banyu kemericik, nyambi maca PS, utawa ngrungokake swaraning radio sing lagi nyiarake uyon-uyon, keroncong, utawa lagu-lagu pop kenangan. Omah iku nuduhake wewatakane karaktere sing kagungan, ora iso digorohi. Omahku iki kaca pengilone semangate sing kagungan.
Gegodhongan kang ijo-ijo iso gawe seger, gugah aku kanggo urip kanthi semangat. Muga-muga wae omah iki omahku kang pungkasan ing sakdawane uripku. Ngono tembung-tembung iku sering ngrenggani ati kanthi wiramaning urip sarta tarikane nafas urip lan panguripane ayu sekarini. Umur 20 tahun. Jam 11 awan, Rini lagi ngandut. Meteng kapisan umur 5 sasi. Lungguh dhewe ana ing ruang tengah omah dinas Puskesmas Nanggulan. Kakunge Dr. Sutomo lagi rapat ana ing kantor Dinas Kesehatan Kabupaten. Sak dina-dinane Rini kena ingaran ora tau nyambut gawe. Kabeh rampung dening Mbok Tinah. Rewange sing umure 45 tahun saka Paraan Wetan, desa kelairane Dr. Sutomo. Maune ora kepengin cepet-cepet dadi ibu rumah tangga. Amarga kepengin namatake kuliahe ana ing FIP iki PGRI, jurusan bimbingan lan konseling. Amarga kahanan mula Rini kudu dadi ibu rumah tangga. Rini kalebu kenya sing ayu. Amarga ayu iki, Rini kudu cepet-cepet dadi ibu rumah tangga. Minangka mahasiswa, Rini seneng ubyang-ubyung. Melu grup seni. Sing paling disenengi grup seni teater. Malah melu grup seni teater sing kawentar. Sawijining wengi, teater sing kawentar iku manggung ing kampus kanthi lakon Roro Jonggrang. Sing nonton akeh bludak. Ora mung winates mahasiswa lan dosen, nanging uga masyarakat lan para pejabat. Cocok trep banget Rini dadi Roro Jonggrang. Kejaba ayu, kanthi dhuwur meh 170 cm, rambute ngandan-andan. Wis ora kurang panyandra, luwih pangalem. Wengi iku akeh para penonton sing katonen, gandrung-gandrung kapirungu. Dina-dina candhake, omah kos-kosane Rini akeh tamu. Rini ora gelem gawe sriing liyan, kabeh tamu dilayani. Rini meteng. Ngono kabar semebar ing kampus iki PGRI. Kabar pungkasan, Pak RT panggonane kos Rini nembe wae ana undian. Lintingan ngrebut Rini meteng. Nalika dibuka, jebul sing lintingan metu saka botol Dr. Sutomo. Kanthi tebah jojo, Dr. Sutomo gandeng Rini. Wong pancen anakku. Peserta undian lintingan liyane padha nglantung mulih kanthi lesu guayane. Jroning atine padha mendodok sak gunung anakan. Anyel. Biasane yen ana kedadian ngono, ora ana sing gelem ngaku. Nanging nalika Rini ngandut, meh kabeh wong lanang sing tau dadi tamune Rini ngaku gelem tanggung jawab. Mula dening Pak RT banjur diundi. Wong aku sing gawe kok tomo. Gendut sing oleh. Ana wong 10 sing melu lintingan. 4 mahasiswa, 4 pejabat eselon ing kabupaten. Sing loro dokter. Kalebu Dr. Sutomo sing marga awake gendut disambungi Tomo gendut. Bu Rini kang reka mobilipun tabrakan kali sepur tentalang. Ngono kandhane Bu Tinah menyang bendarane. Umur 23 tahun. Omah ing Jalan Pemuda 122 sore iku katon sepi. Wong dijaga satpam sing lagi ngantuk ana ing teras ngarep. Jam 6 sore aplusan. Satpam liyane teko. Dim, iki mengko kowe jaga tekan jam 6 esuk. Bapak lan ibu
lagi ono ing rumah sakit Karyadi. Bapak gerah, jare gerah tipes. Gojai Mardi menyang Kadem, satpam sing arep ganti tugase ing rumah dinas pendidikan kecamatan kota. Kodem ora wangsulan, cukup menghormat menyang Mardi. Siap, kerjakan. Pak Darmanto kepala cabang dinas pendidikan kecamatan kota. Oleh gerah nganti 15 dino. Garwane Ibu Ayu Sekarini, guru SD negeri ing Jalan Pemuda iku. Yen bengi jaga sing kakung, yen awan mulang. Pak Darminto kenal karo Ibu Ayu Sekarini liwat Bagio, konco kuliah Rini nang iki PGRI. Bagio wektu semono uga melu lintingan bareng Dr. Sutama Sedo. Sakjane sakwise Rini babaran arep dipek Bagio. Eman Bagio durung lulus sekolahe. Kanthi alus Rini nulak lamarane Bagio. Bagio ora kurang akal, banjur dilimpahake Pak Darminto Pak Lie sing wis cekel gawe ana ing Semarang. Rini gelem dinikahi Pak Darminto. Senajan Pak Darminto wis rada umur. Rini 23 tahun, Pak Darminto luwih saka 50 tahun, nanging isih Joko. Anake Ira Sekarini derek bae, ibu bapakne Dr. Sutomo almarhum. Ana ing Minggir, Jogja. Ing Semarang, liwat kakunge, pungkasane Rini bisa diangkat dadi guru SD. Amarga duwe ijazah SPG. Senajan wis dadi garwane Pak Lie, Bagio meh saben minggu sering dolan menyang Jalan Pemuda 122. Menika Ibu Rini garwanipun Pak Darminto. Lah nggih, kula piyambak dos pundi? Nuwun sewu, Ibu, kula aturi cepet-cepet tindak Karyadi. Pak Darminto koma, matur nuwun. Telepon ditutup. Ibu Ayu Sekarini guguk nangis karo nyekeli wetenge sing lagi mbobot 5 sasi. Umur 40 tahun. Wis 12 tahun Ayu Sekarini mangun wisma karo Hansi Setyoraya. Sakwise dadi rondo meh 5 tahun. Oleh nikahan sakwise Rini pindah sambut gawe menyang kota kelairane Purwokerto. Tugas ana ing SD ing pinggiran kota lan langsung manggon omah dinas guru SD. Anake karo Pak Darminto, Indra Subagio, wiwit umur 2 tahun diadopsi Bagio. Kanca kuliah Rini sing saiki wis dadi dosen ing salah sijine PT ing kutha Semarang. Sadurunge Pak Darminto ora gelem ngaku Indra putrane Pak Darminto. Amarga Pak Darminto priyayi kang istimewa. Bagio dhewe karo garwane ora duwe turun, jare garwane mandul. Jane Bagio dhewe kepengin duwe bojo Rini yen perlu rangkep. Nanging Rini kanthi alus nulak. Bagio dhewe sing omahe ana ing Srondol, kalebu keluarga Brewu. Indra diupakara mbahe, ibune Bagio. Oleh Rini ora gelem amarga anggane Bagio sing cendhek mung 157 cm. Maune Bagio arep meksa, mung bareng adopsi Indra dadi rereh. Mung Rini dhewe sing ngalah pindah nyang kutha kelairane Purwokerto. Loh, wong anakku tenan. Ngono rampung oleh SK adopsi saka pengadilan negeri. Hansi Setyoraya, guru SMP swasta ing kota Purwokerto, tau dadi pengacara. Tau mulang ana ing semia swasta. Wis wola-wali nglamar pegawai negeri lan uga swasta. Gagal kabeh. Mula usule Rini tinimbang nganggur dadi guru ana ing SMP swasta. Nembe 2 tahun nikahan diparingi momongan siji. Anak mbarepe Hansi nanging anak nomor 3 Rini. Sakjane Hansi karo Rini wis dipacangake wiwit SD. Ibune Rini lan ibune Hansi kanca kenthel, kanca sak kelas nalika ana ing SGB. Dadi guru SD tunggal sak kecamatan. Kekarone duwe rencana
Kanggo paseduluran arep besanan. Rini umur 28 tahun, rondo kapindo lan Hansi 33 tahun isih Joko. Nembe kasembadan jejodohan dadi manten. Jiwa seneng ubyang-ubyung, seneng seni. Nalika dadi Nyonya Hansi diterusake. Apa maneh kakunge meneh penjurung. Mula Rini dadi sering metu, melu grup ketoprak, sing sering siaran RRI, melu dadi MC, pangadicara manten, lan kala-kala nyanyi campur sari. Kakunge trimo ana omah, momong anak. Menyang ngendi-ngendi, Rini menyang mulih diter kanca tunggal hobi, tunggal profesi. Sambate tangga-tangga yen ora patut menyang mulih karo kanca kakung dudu bojone. Malah sering nginep ora digubris. Alasane jarene hak asasi manusia utawa HAM. Malah tau dipanggil kantor dinas pendidikan kabupaten. Rini menang. Petugas ora bisa mbuktekake Rini tau selingkuh karo sapa, nang endi. Ngertine mung sering goncengan lan sering lunga bareng. Sedidik-sedidik atine Hansi kebrongot, cemburu. Weruh saben dina bojone ubyang-ubyung karo priya liya. Mula nalika ana wanita sing nawani minggat langsung ditampa. Oleh minggat ora mung karo wanita mau wae, nanging Hansi nggawa anake Ines sing umure wis 12 taun menyang Semaji, Kriyan. Ana ing Semaji, Hansi nikah siri karo wanita mau. Mbah kuwalone Ines sayang banget karo Ines, direngkuh kaya putune dhewe. Rini kotrang katringan. Sakwise 6 sasi, Hansi ora mulih. Banjur ngajokake talak menyang pengadilan agama. Usule ditampa, Rini statusnya rondo sing kaping 3. Senajan rondo kaping 3, duwe anak 3. Ayu Setyo Rini isih ayu, isih kaya prawan, kenya wae. Kabisane ing babagan MC, nyanyi lan ketoprak, uga teater diterusake. Nalika Rini diundang dening kantor bank sing lagi ambal warsa, Rini ketemu karo Mursalin Ridho, kepala bank sing umure wis 50 taun. Mursalin Ridho isih Joko. Nalika weruh Rini sing wektu semono dadi MC, gandrung-gandrung kapirangu. Bu Rini kersa ndak jak urip bebarengan. Maune arep nulak tenan apa guyon. Mursalim terus ndesek. Pungkasane Rini mantuk mantep. Muga wae omah iki omahku kang pungkasan, Mas. Mangkono grenenge Rini menyang kakunge Mursalin Ridho. Nalika ana kamar tidur, sing dijak grenengan mantuk, mesem lan banjur ngelus-ngelus wetenge Rini. Sing lagi ana isine, wis obah nganan ngering. Amin diajeng, nanging jane omah sing wis tak pasrahke diajeng minangka mahar mas kawin iki dudu omahe diajeng sing pungkasan. Teratap atine Rini grunjal, jantune deg-degan, omonge sing kakung dirasakake atos kaya atose palu. Apa sing dikarepake? Apa aku kudu dadi rondo meneh? Rini wis bosen gonta-ganti kakung, pindah-pindah omah. Ngerti bojone atine goreh. Supaya sareh, Mursalin Ridho banjur ngelus-elus wetenge Rini. Kanthi alon, pipi sing alus, arum, menul-menul, diarasi wala-wali kanthi kebak katresnan. Omah sing pungkasan iku dudu omah iki, nanging kuburan. Rumah masa depan diajeng. Mula sok menawa anake dhewe wis rada gedhe, diajeng arep ndakjak menyang Mekah ngibadah. Muga-muga kena kanggo sangu manggon omah kang pungkasan. Krungu tembung-tembung ngono mau, kakunge diruket kenceng banget. Ora lali diarasi kanthi kebak asih wola wali. Amin, amin Kang Mas Bagus, kakungku sing pungkasan, amin. Cutel.